Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang hangat saping tawang. Susuh angin ngendi nggone om nyang kalih ingkang kung peksi miber Wilaing Awigna Mastu Purnama Sidhem. Awigna Mastu silat mriwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung lang lupis temas tantun lambang Buddha jinantur tutur katela tula-tulat merlap ding paradya. Winun sitanga pama praniskara karana gyati ing jaman Purwa. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ungkara. Hong wilahing Awigna Mastu namat sidam. Sing tak caketke pirang-pirang cantrik sing padha suwita marang ngersaning Begawan Sabdawala, ning ora ana cantrik ingkang tak caketake sowane kejaba amung cantrikku. Sing tak tresnani ya kuwi cantrik sing wujud ledhek munyuk. Padha raja sapraptamu Tre Anoman tansah pinaringaning kawidadan premban niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhem wuda paduka premban Sabdawala tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestuku tampanana ya Tre. Lho nggih, kula pendhingga jimat paripin gayana ing kasantosan. Cantriku Raden Antasena slamet tekamu. Pangestune simbah. Slamet tekaku ana ing pertapan Kembang Sore kene, Mbah. Ora nemlan suwiji apa kepareng aku ngaturake sembah sungkemku katur ngersaning simbah Sabdawala. Tak tampa ndadekake bombong penggali wong tuwa. Apa ta sababe dene aku nyaketake sowaning cantrik Anoman karo cantrik Antasena? Merga pirang-pirang cantrik kuwi sing padha suwita marang Begawan Sabdawala kuwi sing tak sawang katon menjila mung cantrik loro ya kuwi Anoman karo Antasena. Lah ana ing kene tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Coba to. Aku kuwi pendhita gunung. Papanku ana ing pagunungan adoh ratu cerak watu. Monggo upama ditaker babakan ngelmu, tak kira ngelmune Sabdawala kuwi ora bakal bisa imbang yen to ditanding karo ngelmune Anoman. Kanyata Anoman kuwi wis madeg pendhita. Wis puluhan taun suwe dadi pendhita ana ing pertapan Kendali Sada, ning kok ndadak suwita marang pendhita gunung kaya Sabdawala iki. Senggana kula wonten dawuh. Aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu. Ngelmuku ming ngelmu cethek. Ngelmuku ming ngelmu apa anane, tegese ngelmune wong gunung, pendhita saka gunung. Apa ta sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha suwita iki janjane ming kepengin do ngerteni piye to caraku nggon iso gawe kertas iso dadi dhuwit. Kuwi jane ming do tak apusi. Ning gandeng kabeh do suwita karo aku ya tak tampa. Lah saiki aku tak takon karo kowe, jane lek mung sik tok goleki iki apa to, Man? Nek ngelmu kasatriyan, ngelmu aji jaya kawijayan to sing balung ulet ing kulit, aku cetha ora duwe. Ngelmu babakan kawruh wredha, aku mesti ya ming sithik le ngerteni ngelmu kawruh wredha. Lan tiping panggraita, kecraping cipta, aku ya kurang. Mongko kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok goleki iki apa? Nyuwun pangapunten mremban. Lebet lan cetheke ngelmu satunggiling brahmana menika mboten katandha wonten pundi lenggahipun brahmana menika kala wau. Nadyan paduka menika lenggah wonten ing Parden. Panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan, kula nuwun sewu. Netepi dhateng tetembunganipun para sepuh ing sami nyebataken wonten tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Monggo miturut petanganipun Anoman kula menika nggadahi gegebengan ingkang sepriki tasih kula tindakaken. Gegebenganmu apa? Nadyan Anoman menika sampun umur mangabad-abad, nanging menawi tangan kula tasih saged kumrembyah sukunipun ingkang abdi menika tasih saged jumangkah. Kula tasih saged ngulir budi, ngulir pikir, budidaya tiyang gayuh ngelmu menika mboten winatesan kathahing umur. Waton kula tasih saged nampi ngelmu, ngelmu menika tentu kula upadi ngantos benjang puputing umur kula penemban. Kowe laedian. Apik penemumu. Bener. Wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur. Ya kadang kala ana sing ngendikake, "Ah, wis umur tuwa arep golek ngelmu arep apa?" Lah kuwi jane penemu sing salah. Mergo wong urip ana ing alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu. Wong urip tanpa ngelmu kuwi kaya suwung kaya bumbung wong wang. Kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene ingkang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih penemban. Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri, tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lah saiki aku tak takon karo kowe, sing tok goleki ngelmuku ki apa? Wong aku wis kandhakake ngelmuku ki ngelmu sarwa cethek. Ngelmuku ki ngelmu sarwa ora ana. Oh, kowe mesti golek ngelmu pengasihan, ha to? Kowe mesti ngerti kondange nek bojoku papat, ha to? Mboten sinuwun. Mboten peremban, mboten, mboten menika. Ginanipun menapa kula menika sampun sepuh. Kowe arep tuwa kae? Kuwi ya perlu digunakake. Nggih. Nggih. Nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka penemban. Nek iso arep tak wangsuli, nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Mergo menungsa kuwi winates. Menungsa kuwi ora sempurna. Inggih. Menungsa kedunungan tetembungan ina, lali, salah, apes lan mati lan ora ndidit. Inggih. Inggih penemban. Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat iki kan kebrebeken marangmu mandangi Raden Antasena. Satriya ndugal kewarisan dasare putu dewa tur bapakne satriya pengpengan. Nek lumrah panjenengan ki Ndara Antasena utawa Raden Antasena kuwi sawijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak ketayalan sowan utawa suwita ngersani Begawan Sabdawala ki janjane ngopo? Ngelmu sing tok goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan Kembang Sore kene jane ora saka niatku dhewe. Lah iki, iki sing rada nyemelangi nang kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena, saka niate sapa? Mung nalika semono aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi supaya sesuwita marang Begawan Sabdawala ing mapan wonten pertapan Kembang Sore. Tanpa taliwara aku budal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan Kembang Sore. Bejo, bejane ngawak dene aku iso ketemu karo pertapan Kembang Sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tok goleki ngelmu apa? Manut, apa sing arep tok paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu ming cethek-cethek wae, Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani tumrap ing uripe Raden Antasena. Sak kabehe ngelmu, sak cethek-cetheke ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kala mangsa wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon, kadang kala marah terus kelingan. Ngelmu cethek mau iso dienggo ngrampungi lelakon mau. Ya apa ora, Mbah? Weh, lah ya bener, bener. Ya wis, nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku ming kari nampa. Lah saiki ngene. Njaba kae akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku, njaluk pangestu karo aku, njaluk berkah karo aku, njaluk dayaku. Heeh. Kae wis do antri. Ning tak dhisikke Anoman karo Raden Antasena. Rawuh mrene coba. Nek pancen ana arep sing mbok takokake, takokno. Nek aku iso wangsulan, tak wenehi wangsulan. Ning nek ora njaluk pangapura, tak keparengake matur mbaka siji. Menawa dipun parengaken kula ora dicaket anggen kula sowan. Entuk, entuk bebas. Slow wae ora apa-apa. Slow menika menapa? Pelan-pelan. Maju alon-alon. Inggih ngestakaken dawuh. Kene Raden Antasena ya rada maju, Anoman ya rada maju. Ning iki aja nganti nelek sak nggon-nggon lho Anoman, inggih. Mergane kowe iki kethek. Engko nek omong karo nelek, omong karo nelek iki karpet. Inggih ngestakaken dawuh. Kepareng badhe kula majeng ing kula mabiyantara. Maju Anoman. Hendra ingkang Guswita rum kasiliring samirana mre om sekar gadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya om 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 ing kula nuwun sewu penemban. Kula menika namung badhe nyuwun priksa. Ha, arep takon napa? Penemban menika priksa. Bilih gesang kula menika sampun mataun-taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken Sang Marting jagat Prabu Rama Wijaya. Ngantos dumugi sakmangke sampun gantos jaman. Inggih menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa. Etanganipun sampun boten sekedhik malih. Sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada penemban. Kula menika sampun kewowoken, kula menika sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungsa ingkang sami gesang wonten ing alam padhang. Kula menika sampun kewowoken nedha dhateng gempalaning jagat legi asining kawontenan. Mila estunipun ingkang kula jangka pendak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sakmangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman. Penemban Nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Maha Nasa. Badan kula tasih ketingal seger. Lajeng kula menika manggenipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa penemban. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep njlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe njlomprongaken panjenengan. Neng sing tok takoni iki malaikat wangun. Patiku sok kapan? Ngene ya, Man. Iki aku nek ora ngati-ati lek wangsulan kok aku diarani pendhita utawa aku diarani sawijining brahmana sing panguwasaku kaya panguwasaning Gusti. Mula aku moh, aku mung titahe. Kekuatanku winates, kabisanku ya winates. Wong aku ki ya mung menungsa. Pitakonmu ki nek ditampa agal kuwi jane malah pamecut yen to ana pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhakake ngene ngene ngene. Lah entek-entekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguwasaning sing akarya jagat. Mula leh ku arep wangsulan alon-alon ndak kleru. Inggih. Nek nganti lek wangsulan kleru engko cantrik-cantrikku do ngrasani, wo Sabdawala kae jebule wonge kaya ngene, Sabdawala kae pendhitane kaya ngene. Moh, mula aku ati-ati. Saiki tak tak omah-omahi saka wong urip dhisik. Inggih. Nek ora selak karo batine, piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersane Gusti, paringana yuswa panjang, paringana sehat, paringana langgeng le urip ning alam padang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong ki kepingine duwe umur dawa. Wong ki kepingine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat, saged sumerep dhateng putra wayah. Kuwi merga kepengin umur dawa. Inggih. Lara, goleke dokter. Disuntik men mari, men waras. Upama ora duwe kaya, njaluk tulung tanggane kon ngeroki. Men waras. Supaya apa? Umure dawa. Ning saiki tak walik, kowe iki aneh. Anehipun kados pundi? Kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah ngresula pengin mati. Kuwi lho. Anehe ning kono kuwi. Man, wonten dawuh. Bayi lahir plethek saka gua garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing ngakarya jagat eneng bathuke nek iso disawang lho. Inggih. Bocah iki sok dadi bocah rekoso, bocah iki sok dadi bocah mulya, bocah iki sok dadi bocah sing kepenak, bocah iki sok dadi bocah sing ora kepenak. Kuwi kabeh wis kinudrat marang panguwasaning Gusti. Mula wong urip ana ing alam padhang iki anane ming nampa. Aja pisan-pisan gresula. Nek kowe pisan-pisan gresula, upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela, ngrekoso genep sesasi kowe wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kuwi ngresula, tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing Maha Nasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura. Ning nek kowe dong ora kepenak, matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos. Kuwi angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungsa kuwi mulya sithik kuwi ndase atos. Kuwi racak-racake. Lho iki apa anane lho aku omong apa anane? Mulya sithik duwe dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur wae ora tau. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek ngrekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padhang. Ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tok takoni aku. Aku mau mula ngandhake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tok takoni aku, aku ora mulat karo kahanan. Ora tak petung, ora tok gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku iki anggepe ponakane sing gawe urip apa piye? Wah, aku ki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu ki? Wong mati uripe manungsa iki gumantung karo sing gawe jagat. Ngono. Mati uripe manungsa iki karo gumantung sing gawe urip. Menungsa mati ki ora iso dijangka kapan. Ana sing tenguk-tenguk langsung teksek ya ana. Akeh kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan patine kuwi ya akeh. Ana sing lagi ngitung dhuwit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok keselak matane. Ya matane perlu dhuwit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ana. Pirang-pirang ngono lho. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja inggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem. Wis to, manut wae. Manut jangkane sing gawe urip. Umurmu ming tekan semene. Sabdawala, arepa kowe dadi wong pinter ning umurmu ing tekan semene. Monggo Gusti. Menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penemban mboten mangertos benjang menapa telasipun umur kula menika mboten mangertos. Ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tandha-tandha panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku ki pendhita e. Dudu pegawe BMKG. Nek pegawe BMKG iki iso ngrani, oh sesuk iki bakal ana lindu, sesuk iki bakal ana ngene ditengan kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku ki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita gundung ki ora kok mejang ngelmu akeh-akeh. Ngelmuku ya mung ngelmu cethek. Niatku urip ana ing alam padang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho deloken ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tamba karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ora njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sak pepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Ing menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku wis emoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem nglakoni uripmu kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha to, bungah susah bejo cilaka sugih miskin lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil kok, Man. Inggih. Kowe dadi wong melarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik, ning apa-apa kecukupan merga kowe syukur ngersani Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh. Kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti li paring rejeki karo kowe. Wis kuwi titenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi. Dadi mesti padha karo sing ora duwe duit, ning ming sithik pemetune iso awet duwite. Duwe duit akeh, ning akeh pemetune iso boros. Ha ta? Wong didhetake iki godane akeh kok. Ngragati kono, ngragati kene ayo. Akeh. Karyawane akeh. Ngono. Mengkaten nggih. Ha iya dadi yo mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Arep tekan kapan sok nggonmu urip disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kahanan pertapan Kendali Sada ngucap wae alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang. Ngono. Ya ra. Inggih, matur sembah nuwun penemban. Cumeplung raos sing manah kula. Nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun mriksa. Apa meneh? Panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu. Menika benjang jaman menapa? Walah kuwi angel. Kuwi ya njlomprongke kuwi. Nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki, Man. Kuwi engko aku ya diarani nek wah, Sabdawala iki kaya ngerti-ngerti ya. Sabdawala iki kaya dong-donga. Aku wedi, ning sing penting isih suwe. Setunggal warsa, kalih warsa. Wah. Urung apa-apa. 100 taun meneh luwih. Waduh. Waduh. Ya wis diterimak-terimake Pak D. Sok kowe gari untu tok. Ha nek umur semene kok tekan 100 taun meneh. Lho tenan kok. Tenan. Ning Gusti iki adil. Lho. Keagungan keagenganing sing gawe urip nadyan Anoman ki anu umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh. Deloken. Awake Anoman isih kaya ngono kuwi. Isih panggah sehat, isih panggah rasa, isih panggah sembodo. Kuwi adiling sing kuwasa. Inggih, mugi-mugi ngaten penembahan. Ora mugi-mugi, mugi-mudi. Inggih, inggih. Penembahan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sampun marem jumeplong raos ing manah kula. Apa meneh sing arep takoke? Aku manut. Nek aku iso tak jawab, nek ora iso ora tak wangsuli. Sampun cekap menika sampun marem. Yakin? Inggih, saestu. Monggo kowe tekan Kendale Sada, kowe engko terus grenengan, ana sing urung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh ganggu lehku ngaso mboten. Menika cekap menika kemawon. Raden Antasena arep takon apa? Aku tak takon ning simbah, tak jaluk maringi wangsulan ya, Mbah. Aku kira anak Pandhawa. Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mbah, aku tak takon karo sampeyan, niatku dadi anak Pandhawa iki pengen bilani para Pandhawa. Tak gadang-gadang nang jroning perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa, yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma bektiku kalawan para Pandhawa. Merga Pandhawa ki wong tuaku. Aku ngrumangsani ra iso ndodhok, aku ngrumangsani ra iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Mongko sing jeneng swarganing wong tuwa ki dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama, unggah-ungguhe jangkep, basane ya apik, iso njunjung kalawan derajate wong tuwa. Ning nadyan to anak sugih mblegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nek kelakuane mrusal mbedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa. Ning gandeng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa. Niatku ya mung munjung besok mangsa kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora Mbah kira-kira nek miturut paningali Simbah Sabdawala panjangkaku iki kelakon ora? Tak jawab jujur ya Raden, ya Mbah, ora. Lho. Ora iso, ora iso. Merga merga jantraning urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena iki ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Mongko Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama. Ning tanpa capa sampeyan karo Raden Wisanggeni kuwi disebut wiji sejati. Wiji sejati, heeh. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepethinganing putra Pandhawa. Turasing dewa sing siji Raden Wisanggeni, sing siji Raden Antasena. Tak critani. Nek iki ora perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye. Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning angkara murka ingkang tasanggiri godha marang atine menungsa supaya tumindak ala. Ya kuwi balane Betari Durga sinebut baju barat. Aja baju tengah lho, baju barat. Oh, oh Mbah. Ha. Mongko ora ana sing iso ngasorake kridaning Betari Durga lan sak wadya balane, kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah nyirnakake Betari Durga, Bathara Kala sak wadya balane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena. Oh, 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 ngono. Lah sebabe apa kok ora melu Bratayuda? Lah nek sampean melu Bratayuda, Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsuh sampean. Mergo sampean ki pancen digdaya tenan, mangkat wong loro karo adimu Wisanggeni. Wah. Kurawa iki ora nganti telung kedheping netra blasah kaya babatan pacing, ngestina bali marang panguwasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon. Mongko dewa wis ngudratke sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa ki njangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tegese jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya, Mbah. Heeh. Sing nomor loro sing arep tak takokke janjane arep isin aku arep takon ning gandeng simbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya, Mbah. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula Ngrandu Gumbala seprene ora iso njawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti, Mbah? Gah aku. Gah aku. Kuwi satriya ning Sembrono Raden Antasena ki. Takon ki bab ngelmu. Kuwi ra mung bahane pelawak. Apa bedane soto karo siti? Apa tak anggap aku ora ngerti? Ngerti aku. Hak jawabe. Rasa, rasa, Mbah. Rasa. Engko ndak sampeyan malah kedalalun-dalalun tekan ngendi-endi ora prayoga. Lah iya takon ki sing apik, ngono lho. Takon ki wong urip ki apike piye? Wong urip kudu kepiye? Wong urip ki janjane piye to Mbah nek miturut kowe? Wong urip ki mung telung perangan kok, Den. Raden Antasena, telung perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilairake ana ing alam padhang, kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhake karo Anoman mau, manut marang pesthening kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa melarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban, manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh dadi dukuh sing apik, nek dadi narapraja dadi narapraja sing apik nganti rampung kewajibane, tegese nganti rampung le netepi kewajiban minangka dadi lurah, dukuh lan sapiturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki mung ngantri. Apa to sababe nek ning donyane awake dhewe ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang ki tontonan, tuntunan, tatanan. Mula tuntunan ki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk. Karo Gojek. Iya, Mbah. Heeh. Mula tak kandhake ning jenenge. Apa to sababe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita? Ngono kae jane oncek ana piye apa ya? Kuwi jane padha uripe karo wong alam padang. Wong ki nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ora ndek pangkat apa-apa, mendita. Ngepeno barang sing nyata, sing ora nyata aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek Nasrani ya ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam baka kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendita. Anteng, tajem, tapa brata, prihatin. Kuwi sipate pendhita. Dilakoni, ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan. Kuwi malah ora apik. Oh, dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arsa mendita. Ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendhita. Ora, ora kok kudu nganggo serban kethu terus dadi pendhita. Ora, teneh akeh banget pendhitane. Menep rasane kaya pendhita. Mongko wis tuwa. Ya teman, inggih menika leres. Kuwi Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya, wis tuwa mendhita. Lho, Ngrandu Gumbala diganti pertapan Ngrandu Gumbala. Sampeyan mendhita ya wis menep rasane, sabar, ikhlas, ora gampang nesu. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung, adoh penggawe cidra, ngalah tan anggunggung diri, gawe senenging liyan. Kuwi watake pendhita, kuwi kudu dilakoni. Nek kuwi iso dilakoni, wah sesuk bakal nemokake pati sing endah, pati sing sampurna, mati sing kepenak padhang dalane merga sangune wis komplit. Ora nyono kok malah rasaku kaya Kena ya, Mbah. Kenapa? Kenapa? Kena ngendikane Simbah ki mau kok njur aku malah iso ngrasake ngendikane Simbah sing satenane. Lah iya, mula apa-apa ki nek disampaikan dengan santai itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena. Mengena, ya mengena di tempatnya itu. Ngono ya, Mbah. Heeh, dadi ora usah nganggo saklek-saklek. Iki mejang nek nganggo tembung sing rekoso malah penontone apa kae tembung apa. Ora kecekel nek santai ngene iki ora apa-apa. Simbah ki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku ki ana sing saka Betawi. Ana sing saka Lumpang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-ngendi, dadi aku kudu iso basa pirang-pirang. Nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah, iki ngene. Gandeng wis sawetara nggone padha jagongan Raden Antasena karo Anoman, kowe tak omongi ning rasa dadak ngarani aku ki wong sing seneng bedhek. Iki dilongkas ana dayoh. Lho, menapa inggih? Lho apa iya, Pak? Tenan. Dayoh iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke dayoh iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken. Sinten kinten-kinten? Sapa Mbah kira-kira? Kowe ora usah melu ngerti, kowe tengok nang mburi kono. Raden Antasena nang mburi kono. Kae kolahku wis wiwit kosong. Cantrik kewajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti, Mbah. Timbani? Yo, ngestake dawuh. Kebak, kudu kebak. Nek luber keke nggo ember. Yo, ngestake dawuh. Lah menawi kula kaparingan pakaryan menapa? Man, kayu-kayu kae ya wis arep entek. Ora munyuk to? Inggih. Menek wit kayu sing garing-garing dipoteli, dipikul go munggah ning pertapan. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Kono do menyang. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrake nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurda kura reka kiri kiri. Ronanggana magawe gelari rawang-wang. Ong ong. Mandi ucape Sang Begawan Sabdawala. Nalika semanten geger kang samya muninga. Lamun ana Nalindra ingkang wantun miyak kang samya sumewa sangganing para cantrik manguyu jejanggan. Tanah sanes kejawi namung Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Ingkang wantun minggah madaning pecrabaan pertapaning kembang sore dadosaken kaget kang samya mulat.